pancing piye iki? Sugeng dalu, Pak Dalang, Pak Dalang. Sugeng dalu, Mbak. Mas Dalang. Oke, ya. Ki. Ampun Pak Thomas ngoten to. Ki Wisnu Hadi Sugito. Ki Ki Wisnu Hadi Sugito. Sugeng dalu. Sederek. Mana ini galing? Penyiar penyiar radio to, Mbak? Oh, bukan, bukan di sini. Oh, kocok lu nggih wonten niko. Sinten? Penyiar masjid nek nonton Sripah. Apa ngoten? Niki nggih nun sewu lho kadose nggih kata ingkang mireng nganu radio niki sing cok. Atensi niku lho kathah lho saya kali gintung niku lho, sederek kali gintung. Nggih. Lah niki dalam rangka apa ini, dalam rangka apa ini Mas Kuswanto ini? Halal bihalal silaturahmi. Silaturahmi keluarga besar. Keluarga besar kali gitu. Keluarga besar di perantauan ya, di Jakarta ya. Terus ini merupakan apa nih? Tanda rasa syukur ya. Wah, ternyata ngomong ning radio karo ning ngene iki kok iso ngomong. Ampun sah grogi, Mbak. Lah nggih, lah nek teng radio niku kaya ngene jero kotak niku mboten weruh sinten-sinten nih. Oh. Ada di isi tahu gembrok biasa. Ya sapa langsung nyanyi wae po iki. Langsung ae. Nggih, niki pripun Ki Dalang niki nek ora dituntun ora iso nyanyi lho iki. Monggo ajeng nyekar napa monggo sakersane. Lah nyanyi napa nggih? Sing apik apa ta? Iki anu sinden-sindennya ini lho. Sinden-sinden nyatus pun ti. Niki, niki Bu Prastiwi. Je, lama enggak sakit nuntun apa? Sing niko, sing tengah niko, niko ibu kulo garmane pun suwargi bapak. Lah engkang mriko piyambak niko sinden kundang. Saking pepelenging gunung ngiri gonto niko klebu jim setan kok niko. Wah. Tak mula kok. Nah. Anu napa memper ngoten nggih. Memper karo udu bedana. Hah? Ayo mana? Wah, lagu apa iki bingung aku. Wah, iki wakilke sindene wae nek kok ngeten iki. Mas
dengeren tindak wae ora numpak taksi. Dewean ora opo wedi timbang nganggur kula gelem ngancani. Biasanya nganggo tabuhan plastik orjin nganggo gamelan bingung. Mboten dikersaken nek pamit dikersaken kudu nganggo keyboard kula gawek. Nyuwun pamunten niki kula tetiga bangku sekanca bangku sekolah sampun 30 tahun niki mboten kepanggih. Nggih. Pak 30 tahun gimana sih? 2010. Ternyata syukur alhamdulillah menika dipun pinanggihaken wonten mriki. Terus piye menah iki ngomongke ya angel ya jebule ya ngomongke. Nyuwun pamunten ngeti wekdal. Nggih, kita cekapi semanten awet Pak Bupati badhe atur sambutan lan kasuwun ugi atur pisumbang lagunipun. Niki Pak Bupati mangke badhe nyekar. Yuk diringin ayo. Nggih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bapak-bapak bini sepuh, aji sepuh ingkang satuhu kinah bekten. Para pangemban, pangembati projo, Pak Kepala Desa Kalikintung sak perangkatipun, Ketua BPD sak pengurusipun, ingkang kagungan dalem langkung-langkung Bapak Kuswanto Kuswantoro saking Jakarta. Lan bapak-bapak warga Kalikintung ingkang wonten Jakarta, Kidalang Wisnu saking Ngayogyakarta Hadiningrat, para wiyaga, para waranggana, bapak-bapak, ibu-ibu hadirin ingkang minulya. Sepisan muji syukur wonten ngarsa dalem Allah Subhanahu wa taala ingkang sampun paring anugerah rahmat taufik hidayah dumateng kita lan panjenengan sedaya. Singgun dalam menika kita saged makempal wonten mriki kanthi tasyakuran kanthi merisani ringgit purwos dalunatak mugi-mugi tansah pinaringan berkah lan ridho saking Allah Subhanahu wa taala. Ingkang salajengipun tentu gandeng menika wulan Sawal kita atas nama pribadi, atas nama keluarga, atas nama pemerintah Kabupaten Purworejo ngaturaken sugeng riyadi
Setunggal Sawal 1.9.1.4.31 Hijriah. Mohon maaf lahir batin, minnal aidin wal faizin. Ingkang salajengipun atas nami pemerintah ngaturaken matur nuwun sanget dumateng Bapak Kuswantoro nggih. Lan rencang-rencang paguyuban Jakarta ingkang sampun ngersaken nanggap ringgit purwa sedalu notuk menika saestu menika sami kalih kebijakan pemerintah Kabupaten Purworejo. Kebijakan pemerintah Kabupaten Purworejo utawi program pemerintah Kabupaten Purworejo nggih menika nguri-uri budaya asli, nguri-uri budaya Jawi. Amargi sinten malih ingkang badhe nguri-uri budaya Jawi menawi mboten kita lan panjenengan sedaya. Wonten winasis ngendikake nggih menika Profesor Eko Budiyanto ngendikake nek ana kabupaten, nek ana daerah kok ora nguri-uri budaya asli, kok ora nguri-uri bangunan kuno selaku cakar budaya, mila daerah menika kehilangan referensi, kehilangan kiblat, kehilangan arah. Umpama Kabupaten Purworejo kehilangan arah, cara Profesor Eko berarti kabupaten stres. Nek stres bupati berarti sing stres bupatine, nggih mboten? Lurahe ngungkuli stres. Mila kula moh darani bupati stres, tetap budaya asli kita uri-uri. Bukti pilih Kabupaten Purworejo niku nguri-uri budaya asli, setiap onten dinas ingkang ulang tahun utawi kepala desa merti desa mesti takkon wayangan. Nek ra wayangan rasa ulang tahun kula ngoten. Purworejo kemawon menawi setunggal napa 5 Oktober kangge memperingati hari jadi Purworejo mesti kita wayangan lan pentas kesenian lokal se-Kabupaten Purworejo. Kalau Oktober wingi tahun 2009 kita wayangan gedhen-gedhenan teng alun-alun, kita ngundang dalang saking Solo nggih menika Ki Purbo Asmoro. Sindane ra tanggung-tanggung kula undang saking Jepang jenenge Hiromi Kano nggih mboten. Pengendange ra tanggung-tanggung iki Amerika asmane Christy Emerson ngendang khusus goro, khusus limbuan wonten alun-alun Purworejo. Ingkang salajengipun bukti ingkang nomor telu teng Bagelen Purworejo nika gedung Bagelen sakmenika sampun milik Pemda Kabupaten Purworejo. Kalau pengenane kula launchingaken sampun nggih pusat gedung kesenian. Insyaallah badhe kula bangun mangkin kangge pusat kesenian Kabupaten Purworejo. Tujuane kangge nguri-uri budaya asli mriki. Dadi pamane malam Minggu kita pentasaken budaya-budaya asli terus urut. Pamane malam Minggu niki wayang, malam Minggu ngarep ketoprak, malam Minggu ngarep dolala, malam Minggu ngarep malih kubo siswa napa-napa. Ben ora jenu setiap 5 wulan napa 6 wulan sekali kita sekali-kali tak undangke artis ibu kota. Sekali-kali Dewi Persik napa Inul mboten napa-napa nggih. Kajenge mboten jenu. Lan kangge men ketok modern kangge bungkus kesenian tradisional ajeng kula jenengi The Bagelen Art Center ngoten nggih. Ingkang salajengipun kula nyuwun wayang menika di samping tontonan kula nyuwun ingkang pokok dadi tuntunan. Kathah cerita wayang sing dadi tuntunan kita lan panjenengan sedaya. Contoh Mayangkara Kethek Anoman nika. Kethek Anoman nika plesenge ngonten, mine ngonten. Plese satriya tur komplit sing sae-sae kathah. Tapi ingkang boten sae nate Kethek Anoman suatu saat metu njaluk mati. Menungso kuwi ora kena njaluk mati sebab njaluk mati menika bentuk putus asa dumateng Allah Subhanahu wa taala. Sing kaya niku aja ditiru. Kethek Anoman nika anake Dewi Anjani, Pak. Dewi Anjani riyen nalikane top nalikane rebutan cupu manik Astagina nganggo srana kudu tapa wuda nang alas. Lah ana prawan tapa wuda nang alas teng mriku kayangan Julunggring Saloka wonten Bethara jenenge Bethara Guru. Niku termasuk Bethara sing cluthak, mboten. Dadi guru ya ana sing cluthak, Pak.
Nek wiyaga wonten mboten? Gandeng Bathara Cludhak weruh prawan ayu tapa wedana alas ora kuat, Pak. Saking ra kuwate ngences. Ces-cesane mlebu Dewi Anjani Handarbani meteng nglahirke Mayangkara. Mayangkara gandeng turunane wong tukang ngences. Nalika tugas nang Ngalengka Diraja diutus Prabu Rama teng mriku ketemu Trijatha dipangku ngences malih. Trijatha Handarbani meteng nglahirke bayi sing jenenge Trigangga. Mila somben ana wayang lakone Trigangga takon bapa tak jawab bapake Kethek Anoman Odo Bupati Purworejo. Menikalah artine wong kuwi ora kena ngencesan ngoten. Kathah tanggung jawabe. Mila wayang kangge napa tulodo kangge napa nggih tulodo dumateng kita lan panjenengan sedaya. Kathah cerita-cerita wayang sing akhire sing kangge tulodo kita panjenengan sedaya kados Sengkuni Trigandal Pati nika cok adu-adu adu domba tumbak cucukan akhire matine dijuwing-juwing karo Werkudara nut nyethithik nggih mboten nika rekasane wong tumbak cucukan para kiai ngendikake layat khulul jannah qotatun rasa mlebu swarga wong sing cok tumbak cucukan mlane teng desa teng masyarakat nek wonten apa-apa dirembuk ingkang sae ora kena dadi provokator ora kena dadi tumbak cucukan kados saking kula cekap semanten nggih. Wabilih wonten kelentek-kelentek kula nyuwun agunging samudra pangapunten. Sing terakhir gandeng anjing tanggal 26 September kula badhe maju pilkada nggih. Kula nyuwun doa restunipun. Nyuwun dukunganipun. Kangjenge kajenge kesenian Purworejo, kesenian asli Jawa ngrembaka wonten Kabupaten Purworejo. Semanten kirang langkungipun nyuwun agunging pangapunten. Akhirul kalam, wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nek nyanyi ngantun mawon nggih. Aja digondeli, Pak Wisnu. Oke. Monggo kali sinten. Kawin yen pancen dikarepake
ke iyo wis pancen dadi nasibmu tasun marang sliramu aja dadi runtuhing atimu. Yang pasar kok tuku ciper josa mariana tak pikir aduh deh aja kuatir manuk gagak kok ngaku merak pancen sengaja pancen dicerak aduh mas sakit hatiku ana kadal mangani roti yang tak budal jati gondeli aduh deh aja tinggondeli bang kecak bang kedele pelopak krape tadi gawe yen pancen dikarepake ayo kuingkatan boleh wae. Nyuwun sewu seret Pak Wisnu kakean kampanye nggih seret. Matur sembah pun, Pak. Ya nak ya, bujang wektu. Muga ndak selak didukani karo Ratu Gusti awake dhewe tata-tata ya. Kaping prowanto wong sumah ping aparisan runanggo ronanggono gawe gelar sira wang-wang makutho maju rucungkung ing Kakang Patih Udawa kula Raden wis tak budhal iki kabeh Purwadyabala sampun kedengaripun boten badhe nguci wani angin kula midhalaken sedaya Purwadya bolos padus jagi kraton Ndrawati. Aku njaluk ya Kakang kudu sing prayitna ngati-ati aja ngati ninggal eneng eling lan waspada amarga jaman saiki penjajah kuwi werna-werna ora wani adu arep liwat buri sing dileboni budaya
kurang bejane sing dileboni agama. Mulaku njaluk kudu sing ngati-ati. Yesus ndika ngestoaken dawuh dijaga Kraton Drowati. Aja nganti para kaum ndang kacintakan mergo skopo katingkae Pandhita Duruna. Awit rikala mau Koko Prabu ngendikake iki isih ana sambung rapete karo murcane para kadangku Pandhawa. Mbekaten Raden. Kakang Udawa madhong dawuh. Gandeng Dimas Takin nututi Pandhita Durna. Aku bakal nungko. Aduh tak cerane cerak tak doane ana kedadian apa? Pandhita Durna karo Yai Sedaki monggo kula dhereken Raden. Caring latri cinandari sang terus do jumeno kapisanan mustaka kabuncang mungging wono ing kondok blekuduk manyar-manyar. Sedyaki. Apa Pandhita Durna? Lho, lah kok malih gremyang ora basa karo aku kowe? Aku basa karo mergo aku ngurmati marang Koko Prabu Drowati. Lan Stinggil Pinatruta iku papan ratu medhar sabda. Nanging yen ana kene papan bebas boso ya kena ora ya ora apa-apa. Ngono ya apik. Wis saiki blakakno apa sing dadi panyunamu? Mengko yen aku iso minangkani apa sing dadi panyunamu? Pusaka kaca pesen bakal tak boyong Kraton Ngastina. Kanggo srana tentreming para kawula Ngastina sing padha nandhang kacintakan. Gampang pinongko angel. Gampang pinongko angel iki apa njaki? Yen pancen kuwi sombatang seslokaku. Gawanen pusaka kaca paisan. Nang yen kuwi ra iso mbatang seslokane Sencaki. Aja ngarep-arep kuwi mboyong pusaka kaca paisan. Seslokamu apa engko tak batange? Aku tak takon. Werdine tangan gegem kuwi apa? Oleh kondok bleguduk manyar-manyar. Gampang-gampang. Tangan gegem kuwi werdine ana jagate menungsa. Ana ing Panca Indra utawa Panca Indriya. Ya kuwi sepisan.
netra. Ping pindone grana. Sing ping tulisan, sing ping papat karna. Sing siji ana palanggan suci. Kuwi ana pakanane dhewe-dhewe. Mata kuwi gunane nggo ndelok barang sing apik kanan sing apik karo wong wedok sing ndelok. Nah, iros ing anu irung kuwi gunane nggo ngambu. Ambon-ambon sing gurih-gurih. Bukti nyatane mampu untut obyak sapa ngentut mau. Sing ping telu cangkem. Cangkem kuwi gunane nggo mangan sena tur gratis ora bayar. Ini kok ana apa-apa iki? Nah, karena utawa kuping. Kuping kuwi gunane nggo ngrungokke gending sing kepenak, lagu sing apik, bukti nyatane nek ngrungokke gending sing ning ngegong ora bener, ngopiak sapa ngegong mau ngono. Sing siji ana palanggan suci. Yen iki digunakake sing papat mati. Ana rupa ora didelok, ana wam gondo ora diambu, ana rasa ora dirasake, ana swara ora dirungokke. Iya apa ora? Loh, kok meneng wae? Omong dong. Tutup sing tak karepke. Hah? Tutup kuwi sing tak karepke. Lah apa coba? Tangan gegem pertine. Yen tak antemke bathukmu kuat. Kowe kelakon boyong pusaka kaca paisan. Nanging antemke bathukmu ora kuat. Aja ngarep-arep kowe boyong pusaka kaca paisan. Lah rak tenan ta. Pancen bola bali bola. Sing jenenge sencake pancen ora cocok karo aku. Oh iya, iya. Ateges kuwi ngedhekake pakem boyo caki. Senajan to tuwa durna enom caki, ora bakal tinggal glenggang calon. Wah! Ditendang. Pripun to Kakang? Pripun napa? Pripun anggenipun badhe nyuwun ngampil kaca paisan? Ngaten di. Jebul kaca paisan mboten wonten astanipun anggen Ndorowati. Lah wonten pundi? Ana ing tane Sencaki. Anjur. Yen iso batang sesulukane klakon boyong kaca maisan. Ning nek ora klakon batang sesuluk aja ngarep-arep boyong pusaka kaca maisan. Anjur. Kula batang tiring-tiring. Napa? Merdini tangan gegem kuwi apa? Jebul kabeh ora masuk. Lah merdine napa? Wedine yen tanggamu tantemke bathukmu kuat, kowe kelakon mbayang pusaka. Ning nek tantemke bathukmu ora kuat, aja ngarep-arep kowe mbayang pusaka kaca paisan. Anjur. Watakku lho, Di. Kowe ngedheke pakem mbayang caki. Senajan to tuwa durna, enom setaku ora bakal tinggal glenggang colong. Mak blak niku wono apa? Ora ana apa-apa. Sampeyan ngelih ta. Ngerti wae. Dantem Sencaki nggih. Lah kira-kira kuat apa ora? Ketoke yo ta.
Lasane iki pripun Kakang? Yen ana kedadian mekaten. Suwata menapa mundi iki? Wonten mriku. Sepados menika ajeng kula ajake musuh karo Caki. Nggih. Kang Hakaryo Wangsit Pindha Kumbang Nasapa Madu Sarining Tawang Pong Mengguriring Kasarjanan Kasarjanan Ong Wonten dawuh menapa Rama nimbali dumateng Kang Putra Swatama Waduh dawuh Iki bapakmu ana rembug sing randha Nyalawati Magepokan marang anak Prabu Duryudana sumrampeng para kawula Ngastina Rembag menapa Rama ngene ya nggih nggonku bakal nyuwun ngampil pusaka Kaca Maesan kuwi pusaka saiki nang tangane Setyaki lan aku klakon mbayong pusaka Kaca Maesan nanging senanane yen iso ngalake Setyaki Gandeng aku kuwi tekan kene nggo wakil kowe. Kowe kuwi anakku sing tak domo-domo. Sesuk iso ngenteni bapakmu ngono lho. Saiki tata-tata Sencaki petukno. Mergo mau ngarep Sencaki mulo tangan karo aku. Nek bapakmu dipolot tangan karo Sencaki kowe trima apa ora, Nger? Mboten. Nek aku ya trima. Apa pendhita kok ngono kok gendrong uwes ngomong ra ana nyatane sampean tak sompeng lho mboten trima Rama yen pancen kowe ra trima petono ta iki ya sediko ngestu kendo Oh,
Setyaki tinlunggul kataniro prang kontet saliran niro yen kacondro risang wirang tumandang Setyaki manduro atmojo ora bakal pangling suwatama nang arepku ya dasar nyoto aku Sencaki Sencaki kelongaran mbok dadi menungso ki aja sok ngedak-dake dadi menungso ki aja sok ngegungkung ki tumeh dadi siropati sing kundan karepmu kepiye aku ngerti yen to kuwi yen karo Kanjeng Rama ora patek cocok mbok watak angkara murka sing tumanduk onong ragamu tumanduk onong hanggamu kuwi langono lan aku njaluk tulung ajenono bapakku mapan kuwi sing ukir jiwa ragaku suwatama apa aku yen karo Pendhita Dura pancen ora seneng pancen ora cocok rasane atiku merga ora mbiyen ora saiki padha wae senengane nglancipi carang papak yen aku ora seneng bapakmu tak protangan yen kowe ora trimo kowe arep ngopo yen pengin bakal bela marang bapakmu rasa tanding sapa-sapa pengin jajal Sencaki tandingmu aku wah sumbanmu kok iso mbengkake jagat keparat tebak dadamu ora sempal balungmu sembah idridiran yateng siramu Oh,
Waduh, paman. Orang biyen ora saiki Setyaki antep tangane. Lah wong kae kulino digula wentah. Kulino latihan. Lah nek kowe kon latihan ora menyang kok. Wis to coba. Goleko dina sing apik mangkat to latihan. Yen ora ana pacitan tak paciti. Yen pingin ngombe wedang tak wedangi coba. Kawontenan. Sibuk. Sibuk bathukmu. Isih wani maju meneh ora? Wantun. Yen pancen isih wani maju meneh maju. Sedhiko men wajare saking ati-ati. Sare ten mriku. Jeneng wong keselke terus anggon-anggon. Lah kok bathuke menyunyu keng napa? Ora ngrasake, Nggir. Kowe mau nggo godha apa? Nggih. Kula antem godha Indra. Godha disaut. Dantemke sirah kula. Kula toleh godha dibuang. Boten ngertos boten pundi ilanging godha kula.
Haiki apa iki? Kowe ora padhokku menyanyo. Nggih smerep layo. Mergus kok abrakmu kuwi mau apa? Wah, kula terima. Mundur mawon, Mas. Pun monggo mawon. Nek ora tak aturke Kakang Drona ora rampung. Sangking ayuto mulat ponang prawatyo polo ponang prawatyo polo pang ing ong pripun di anak lopun swatama saged sasap mboten mengsah kalian boten caki Kakang Durna pripun Geng putra Swatama ora iso dibanggake ora ana gunane nit dadi anak pendhita mungsuh karo sencake ora aman setampel lha nika napa cayus cayane mergo ora iso sasap utawa menang mungsuh karo sencake saniki dos pundi Kakang? Sekeca lenggah di. Badhe kula pateni kangge pusaka cundha maneh. Monggo mawon atos satu. Sencake ora kena disuwawadi. Lah saniki kersane sampean pripun? Cundha maneh ora tumama. Kula caosi prisa nggih, Di.
anggen kula sowan wonten Raton Durwati menika nampung mboktekaken Kresna menika ten Durwati apa ora? Mergo Kresna kuwi pengayom para Pandhawa kamangka pendhosa sakmenika sampun wonten pakunjaran. Ingkang dumunung wonten madyaning wana di. Wo pakunjaran rikala semanten ing nyabda Begawan Sabda Jati Kakang mekaten pakunjaran sing ora iso didelok. Pakunjaran sing kasat netra ngaten. Gading pun cetha Kresna sakmenika wonten Kraton Durwati. Monggo kula kalih panjenengan wangsul. Matur wonten asanipun Kakang Penemban Sabda Jati. Lajeng badhe dipun pateni sesuk kapan Pandhawa ingkang dumunung wonten ing pakunjaran. Oh nggih monggo Kakang kula dhiraken Kakang. Monggo di. Anjrah kang puspita rumpa